Pocong gedhong. Katon sampun jatine sira. Jengket dewe, wegah aku. Gilane ora Kakang Semar ora iso rampung iki aku wegah Kakang Semar. Nimang sama mandi lho weh. Ana sasmintane isun jagat wasesane Bathara. Ora bocah iki tek ampuh men. Iso malik apa-apa. Agong lho kowe. Us. Aja ngawur. Mono gak ki sawangan. Iki makuthi. Sing sok omong klerak-kleru ki mung Bagong ya rek. Awang teknologi ora ditelogino. Ayo, kowe malik ora ajar kowe. Jagat Dewa Bathara. Jebul kae. Kae ana wong dhuwur. Ndelok jam iki. Si 10 menit Kang Semen. Kowe ganti ya. Kowe jane kuwi sing ngewangi sapa? Kowe ki randi kekuatan kok iso molak-malik. Giri Lusi jarmutan kena kirira. Kejaba nek gusine abu. Ora iso disebut Giri Lusi. Ya tenan ora. Seneng aku nek Bagong ngono kuwi. Sing arep iki sapa aranmu? Kuwi Joko Tingkir. Wah, Sembaro.